Ngamarta Puntadewa. Lho. Lah lajeng ingkang dipun kersakaken Yayi Prabu Duryudana? Kula saguh gayuh wujudipun wahyu keprabon menawi saged nyirnakaken Ratu Ngamarta Yayi Prabu Puntadewa. Ya jagat Yang Suksmana mangadi luwih payungana marang panjenengan ingsun kang sepisan ora lali ngunjukake puja puji syukur kunjuk marang Gusti kang akarya jagat kanggus malimbarake berkah kenikmatan keselamatan tumrap Prabu Duryudana sumrambahe para warga agung kang mapan ana negara Ngastina. Bapak Durna lan Paman Patih Harya Sengguni lan sedaya ingkang sami lenggah mbok menawi andika sami amirsani sumerap piyambak bilih negari Ngastina kerawuhan tamu agung pepunden kula ing Mandura njeng Kaka Prabu Baladewa. Monggo ngerek monggo. Sasana saha wanci kula aturaken dumateng jengandika anak angger Duryudana anggenipun badhe manembrama dhateng rawuhipun anak Prabu ing Mandura. Bapak Durna matur nuwun. Duh Kaka Prabu jejimating gesang kula donya prapting delahan. Kaka Prabu Baladewa sami sugeng rawuhipun Kaka Prabu Baladewa kepareng kula ngaturaken pasegahan panakrami pambage mugi kunjuk sandhap pepada paduka njeng Kaka Prabu Balarama. Weh lah dalah. Inggih Yayi, inggih. Dahat katedha kalingga murda seh panakraminipun Yayi Prabu Jaka Pitana ingkang rumentah dumateng ngraka ing Mandura bidhal saking griya kilen dumugi aning negari Ngastina tansah ginanjar kawilujengan sarta kinemulan kebagaswarasan. Mboten langkung pangabekti kula mugi kunjuka sandhap pepada paduka Kaka Prabu Baladewa. Inggih Yayi, inggih. Gorawalan anggen kula mundi katampiya tangan kalih kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Wardaya miwahana rah daging kayuwanan boten langkung puja pangestawanipun pun Kakang mugi kunjuka wonten ngarsanipun Yayi Prabu Duryudana. Inggih Kaka Prabu inggih. Gorawalan anggen kula mundi katampi ing tangan kalih kacandhi dados jejimat paripih boten langkung sumangga kula dherekaken lenggah kanthi prayogi. Inggih Yayi, boten kirang prayogi anggen kula lenggah. Nyuwun sewu Yayi, nyuwun sewu. Tri ari kawuri utawi tigang dinten kepungkur kula nampi nawala ingkang dipun tapak astani kalian Yayi Prabu Jaka Pitana ingkang suraosipun nawala utawi kintaka ngandharaken yen to ing ripalenggahan sakmangke ingkang raka ing Mandura kasuwun prapta wonten ing negari Ngastina. Kendhih kumrungsunging galih kesuk panataling kalbu daya-daya kepengin wuninga menapa to wigata sing perlu Yayi Prabu Duryudana dumateng Rakanto ing Mandura kadidene kula gelak-gelaka lampah kula enggala dugi ing papan mriki. Mbok menawi kula saged dados sarana madhangaken pepeteng ngudari reruwet ingkang anglimputi praja Ngastina mriki Yayi. Kaka Prabu jumbuh kalian wangsitipun Jawata ingkang kula tampi. Nggih.
mbok menawi ing ripalenggan sak mangke Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan wahyu. Yayi Prabu Duryudana nampi wangsitipun dewa. Lho nggih. Weh. Dewa badhe ngandhapaken kanugrahan menapa Yayi? Wangsitipun kados pundi? Jroning alam pasupenan utawi alam pangimpen. Rumaos kula wonten langit Ngastina punika wonten soroting lintang ingkang cacahipun maewewu. Dangu sangsayaning dangu lintang ingkang sumunar kala wau kadidene seratan Dewanagari. Lamun kawaos wonten saratanipun wahyu keprabon Koko Prabu. Wahyu kaprabon kawula nuwun inggih. Weladala. Kanthi menika kula saged ambatang bilih boten dangu malih dewa badhe nurunaken kanugrahan wujudipun wahyuning keprabon. Wondene ingkang anggayuh punika para ratu awit wahyu keprabon niku wahyuning para ratu, wahyuning para pemimpin. Koko Prabu rambah makaping-kaping pendak-pendak wahyu tumurun wonten Ngarecapada. Kurawa gagar wigar tanpa karya mboten sembada nggayuh wahyu. Wiwit wahyu Makutarama gagal dientukke Janaka. Wahyu cakraning Rat dientukke anak Janaka nggih punika Abimanyu. Wahyu Toh Jali dientukke panengah Pandhawa Janaka ugi. Wahyu Purbakayun dientukke Janaka ugi. Malah akhir-akhir menika wonten wahyu sing jenenge Wahyu Agung Abadi Motor. Malah sing entuk malah kredit niku wau. Sedaya ingkang angsal para Pandhawa. Lupute Pandhawa nggih anak-anak Pandhawa. Mila paduka Koko Prabu kula suwuni rawuh. Namung badhe kula suwuni senjata pitulungan. Sepisan ji punika supados keng rayi Duryudana sembada mboyong wahyu keprabon Koko Prabu. Bremara reh manguswamya ngambrengeng kadikaronaning kaswasih ring marga memalakung. Risang ganda wastrat maca lengleng lalu mangulati. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Bumya samara wayanto. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Yayi pendak-pendak biar jejer Ngastina dayuhe Baladewa yen rembukan babakan wahyu. Kula niku mboten waleh anggen kula ngandharaken, anggen kula paring pitutur dhateng jeng andika Nyai Prabu Duryudana. Lamun to wahyu niku sipate suci. Yen kepengin kecondhokan wahyu tegese kedah cecawis wadah ingkang suci. Linambaran rasa sabar lan panarima Yayi. Nglakoni tembung sabar niku angel dilakoni. Nadyan tembunge sepele ning yen dilakoni niku angel. Yen sembada nglakoni poso sabar, wong sing sabar niku uripe jinangkung dening Gusti. Wong sing sabar niku dadi kekasihe sing gawe urip. Yen wis dadi kekasihe sing gawe urip, arep njaluk kanugrahan napa kemawon, tartamtu badhe dipun pinangkani. Koko Prabu, kados pundi Yayi?
sumelang raosing manah kula. Kersanipun kados pundi? Ratu niku mboten ngemongaken Duryudana. Musuh bebuyutan kula Ratu Ngamarta Puntadewa. Lho. Lah lajeng ingkang dipun kersakaken Yayi Prabu Duryudana? Kula saguh gayuh wujudipun wahyu kemarabon menawi saged nyirnakaken Ratu Ngamarta Yayi Prabu Puntadewa. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Dereng ngantos nglampahi pasa sabar Yayi Prabu sampun nggadahi pandakwa ingkang awon dhateng Yayi ing Ngamarta. Mboten sae lho Yayi, mboten sae. Arep gayuh wahyu kok ngajat cilakaning liyan niku ibarate wong arep nyapu ning sapune dhewe niku reget. Nyun sewu. Keng Raka Mandura mboten matuk, Keng Raka Mandura mboten sarujuk. Paman Sengkuni kados pundi? Nah, niki ngaten. Napa kula dipun keparengaken sumela atur monggo paman. Lah ngaten nggih. Sareng kula petang saha kula petung nyun sewu. Keng paman ing kepatihan niku radi condong kang sarta rumajeng kersanipun paduka Anggir Jaka Pitana. Supados wahyu punika cumandhak dhateng negari Ngastina ginayuh anak Prabu Duryudana. Caranipun Pandhawa niku nggih kedah dipun pateni. Ngaten? Lah, sakniki niku kari goleki carane sapa sing saguh, sapa sing sembada mateni Pandhawa. Niku, sapa sing saguh mateni Puntadewa. Merga wahyu kepraban niku wahyuning ratu Angger. Lajeng mituritipun Paman Sengkuni kados pundi? Menawi anak Prabu Baladewa kula kinten tangeh lamun ibarate cebol gayuh lintang mergi anak Prabu Baladewa niku taksih waris kalian para Pandhawa. Lajeng manut pamawasipun Paman Sengkuni lajeng sinten? Nyun sewu. Sing ngerti pengapesane para Pandhawa niku jagat mboten genep kalih tanah sanes gurunipun piyambak. Sapa ta gurune Pandhawa? Kiblat 4 5 pancer wis padha ngerti, wis padha mudeng. Ya kuwi Pandhita Sukalima Kakang Resi Durna. Dadi wong sak ngestina niki mboten wonten sing saged ngerti pengapesane para Pandhawa. Mergi sing ngerti pengapesane para Pandhawa mboten wonten sanes inggih punika Pujangga Agung Kraton Ngastina Pandhita Sukalima nggih Pandhita Durna. Driya mangu mangungkung kanduhan rimang lur lena tanpa kanin yen tam tulusa lole sumolole sumorate emprit gantil buntute naga hawla Dek Patih Kakang Wakni Gondha dos pundi? Sampeyan ki nek matur mbok sing ati-ati, sampeyan ki nek omong mbok diatur. Kok ngati-ngati ki tegese piye? Aturipun Dipatih. Sing kaya mangkono mau ki padha karo makake Pandhita Durna ana ngarsane anak Anggir Jaka Pitana. Ngono? Lah nyatane gurune para Pandhawa ki ya panjenenganmu. Murid kula niku dudu para
Pandhawa tok Kurawa niku nggih murid kula. Anen. Lah niki sing dirembak niku perkawis pengapesane para Pandhawa, Kedahe sampeyan menika ngertos pengapesane para Pandhawa. Kula niku jejere guru lho, Dik. Kula niku jejere Dwija. Nggih. Guru saka tembung digugu lan ditiru. Durna niku gurune para Pandhawa, nggih gurune para Kurawa. Mila ora bakal ana critane Pendhita Durna tegel, tega mateni salah sawijine. Becik mateni para Pandhawa, becik mateni para Kurawa. Niku mboten wonten critane. Dijuni. Nggih, Bapak Durna nggih, leres menika. Kula sarujuk aja nganti ana cerita guru kok nyilakake marang murid. Yen nganti ana cerita guru nyilakake marang murite, doh nyono cerak ana tegese guru kala wau sampun lebya ing sesanggeman. Mboten badhe nggih, mboten badhe. Menawi mekaten Kakang Durna menika mboten ngertos ing reh lelabuhan. Dipatih, nek amung diati-ati kok sampean matur kula ora ngerti lelabuhan iki nganggo dasar apa, nganggo wewaton apa? Nyuwun sewu. Kakang Durna niku gesang ngiyup dhateng bumi Ngastina. Dahar ngunjuk nggih dhateng bumi Ngastina, Menapa malih pertapan sampeyan Padepokan Sukalima niku nggih dibangun saka dhuwit negara Ngastina. Ngono wae kok dikon menehi ngerti pengapesane Pandhawa kok dadak suwala. Jane sampeyan niku ngerti lelabuhan napa mboten? Kagiat risang kapirangu rirangkul ginempet gampit dosa ngertnaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang ngenesing tias ya si tukang kudu garing lagi cok wawan sabdo rekeng sumewo gegering pasewakan katungko paraptaning brahmana anyar katon gawe kagiat kang samya mulat leng-lenging griya mangung ngandhukan rimang jong jari balung randening kalapa genes turna tanpa yen pangtulusa mengko sayang pakne tolen sayang kumbang aja bingkawang susu angin ngendi gone
hanjrah kang puspitorum kasiring samiron nomrek sekar kadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya amit pasang kalimantabik sinuwun pisawanan kula sinabeta ing ila duni dumawaing tawang tuwang kula ingkang sowan wonten Stinggil negari Ngastina sinuwun ora teges Duryudana angkuh nanging nembe wae weruh mula panjenenganing sun mitambuh sapa panemban kang lagi rawuh Sudi amastani sinuwun kula wingking saking pertapan Nawiyat dene peparap kula pun Begawan Dewa Kumara la banjur duwe sedya kang ngendi panemban Praptamana Stinggil negara Ngastina sowan kula dhateng nagari Ngastina kula namung badhe pamer sinuwun pamer babagan apa Dewa Kumara adoh saking pertapan Nawiyat dumugi wonten ing Praja Ngastina sanes pamer babagan bondo donya ingkang kula pameraken nanging kula pamer kasekten lan kawaskintan ingkang kula regem sinuwun kula menika pandhita ingkang sekti mandraguna pilih tanding sajroning jurit bebasan tan tedas tapak baluning pandhe sisaning Gorinda tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil jundil kula ugi pendhita ingkang waskita wis ngerti sadurunge winarah sinuwun ya jagat ya dewa ya Bathara apa bisa diugemi tembungmu panemban kula saged nggelar mestinipun kula nggih saged nggulung sinuwun Purwa dadi kutane sing dadi kula bukti lan kenyataane mangkono ya bagus yen pancen kesdik Kang Sarta waskita batangen dina iki panjenenganing sun lagi menggalih apa nyuwun sewu sinuwun menawi mboten lepat sinuwun Prabu Duryudana palenggan sak mangke lagi kepengin ugi lagi menggalih gaduh wujudipun wahyu keprabon nggih napa mboten jagat Dewa Bathara jagat Pangestuwara
Ana Pandhita Kinarya wangsit pindha kumbang ajaping bawang susuh ngangin ngendi nggone jagat dewa Bathara pangestu karo jagat ora luput kang dadi pamawasmu panemban Begawan Dewa Kumara wonten dawuh sinuwun babar pisan aku njaluk sanjata pitulungan kepiye supayane Wahyu Keprabon bisa cumandhak marang negara Ngastina iki punika gampil sinuwun gampil wong urip dhateng Madyapada niku kedah ndamel ilmu titen kedah ndamel ilmu titen mang titeni sing kulina oleh wahyu niku sinten pendak-pendak biar sing entuk wahyu mesti para Pandhawa lah sing kulina nampa wahyu niku dipateni yen Pandhawa mati Wahyu Keprabon mesti bakal itu murun wonten Praja Ngastina Panembahan bebasan kerot tanpa waja aku ora duweni kekuatan apa-apa kanggo nandingi adi-adiku para Pandhawa Panembahan sinuwun sampun wasu melang ing penggalih kula aturi jenak pinarak pletek srengenge kula mangkat surup surya bali teng Ngastina pun nyangking dase Pandhawa 5 bangsat telek Rodha muntap lergina tap duka yayasinipi Jojobang mawingo-wingo wengis Semalaning laketing jagat gelah gelaing bumi panuksmaning jajelanat sukertaning bawana trayoli binantang Ngastina sing maune adem ayem lan tentrem kahanane bareng ketangan kowe bareng ketekan kowe pendhita sing akune saka pertapan Awiyat ngaku peparape jenenge Begawan Dewa Kumara kahanan negara Ngastina dadi goreh ronge tarik-tarik tembungmu kang jare bakal mbiyantu Yayi Prabu Duryudana ya Yayi Prabu Jaka Pitana anggone bakal nggayuh wujuding Wahyu Kaprabon ning tinemune nganggo sarana nugel sirahe Pandhawa Dewa Kumara yen pancen kowe bakal nugel sirahe Pandhawa mara gage tugel sirahku luwih dhisik sampeyan kuwi sapa petuk pisan wis bengok-bengok durung tau tebong karo aku yakin lagi pisan iki aku jerengen goblokmu lekno matamu nata Mendura Prabu Baladewa ya Kakrasana Karsana ya Kusuma Wanikita cepeten alon to dhisik Prabu sapa mau Baladewa Baladewa oh tak kira nek Prabu Baladewa sampeyan semune kok ora trima yen para Pandhawa bakal tak pateni jane kepernah apa kepernah apa karo Pandhawa sampeyan ki apane Pandhawa dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan kudune kowe iki ngilo karo gitokmu kudune kowe ngilo karo kahananmu Dewa Kumara kowe kuwi jejer pendhita papane dipundi lan ditata dipundi ing solah bawane ditata ing reh pangandikane sandangane sarwa putih kok arep mateni wong ki jane kowe iki pendhita apa jagal menungso Baladewa ora trima. Aku sing dadi pepalang. Arepmu, ayo metu njaba. Yen pancen kendel, atos balungmu, ulet lulangmu.
arep mateni para Pandhawa nugel sirahe para Pandhawa adepana Prabu Baladewa. Ayo metu njaba. Napa ditok ning njaba ora dadi no. Ah. Napa? Ndak ting cecer engko. Ora ngejar. Ayo ning alun-alun Ngastina dibuktekke Baladewa apa Dewa Kumara sing dadi pakan gagak batange bangsa telek. Sampun kuwatir sinuwun, sampun kuwatir. Lungane Prabu Baladewa mboten badhe dados sabab rontok siraping Pendhapi Agung Nagari Ngastina mriki. Patih Sengkuni, apa Sang Panembahan? Jane Prabu Baladewa ki apane para Pandhawa kok ketok leh nesu bareng aku muni syarate wahyu keprabon kudu sarana sirahe para Pandhawa. Prabu Baladewa iki isih waris karo si para Pandhawa. Oh. Lah panjenenganmu Patih Sengkuni ora menehi tandha-tandha kanggo Begawan Dewa Kumara. Ayo tak kedhepi panjenenganmu ya ora tanggap lho Panembahan. Nek mu ngedhepi nggo kacamata ireng iso apa sing roh. Sinuwun, pripun Begawan Dewa Kumara? Kepiye? Makaten. Baladewa niku wong getapan nggih. Wong getapan niku malah gampang lek golek pengapesan. Mila cekap donga pangestu sinuwun Prabu Duryudana ingkang kula suwun kagem sarana nyernakaken para Pandhawa. Kowe njaluk ganjaran apa? Kowe njaluk bebungah apa? Jabatan Brahmana utawi Pujangga Agung Negari Ngastina badhe kula suwun sinuwun. Lele. Sate gule enak rasane, sinden ayu enak rasane.